OSIS gimana? Sekarang apa? Pasti. Nah, lampu LED disco. Jus. Pos rondo. Karo nunggu sahur. Duse melu bengok. Puasa hari kepiro? Papat apa kelima? Kelima karo 6 ya, Mas. Lekas. Hari kelima. Lekase ka tanggal piro to? Bersama Cakro RT 05 kaya ono Mas Diki, Mas Sitong, sing sitok ki wong Surabaya. Oh, bayar negara. Apa kon? Wong bayar negara. Anu, Mas Ajis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Panggil malih Udiae TV Desa YouTube channel. Channel wong desa, channel apa anane, channel sak uni-unine lan sak anane. Karene ngene yo diene ngene karo yo ora lali. Didongake sedulure kabeh, tetep sehat walafiat, gampang urusane. Uposane ora mokel. Sing poso ning ana sing wis ora poso jelas ora mokel. Kemah sing kubra jam 12. Muga-muga wae sedulur YouTube, kanca YouTube panjenengan kabeh dalam keadaan sehat walafiat, tidak kurang satu apapun, dimudahkan urusannya, dilancarkan rezekinya, sehat lahir batin, bejo akhirat lan dunyane, nanti kuale. Neng video saiki video rondo nunggu sahur nang pos rondo iki, pos rondo nggon aku RT 05 ya itu RT ning melu duwe soalnya perbatasan. Gur 4 personil karo aku kayak poro jawara yang nggon aku kayak. Jangan lupa berpuasa, jangan mokel sekarang, jangan mokel, jangan beduk. Neng jane nganu nek ben ra mokel ki ra poso sisan. Ora kan agamane. Yo keragamane Indonesia ki ra masalah. 6 KTT. Keragaman Indonesia termasuk sing kuwi mau. Seru-seru dadi kartu kuning kaya nggone nganu belajar dari channelnya Dukawan Channel kebenet permanen mergo pelanggaran. Dadi yo ade kudu ngati-ati karo channele Dimas Jainal kuwi ilang yoan. Beliaune saiki nganggo channel kedua. Mergo gebanet nek Dimas Jainal kira gebanet mergane me bisa iki channel Dimas Jainal kuwi gebanet kek dihapus kopi ini teko kayak sak kresek donature kiwo yang anu Mas Kuncung. Personel tambah 2 nggawa kopi ro gorengan. Wis mon baleni untuk para konten kreator sing agi anyar-anyar kaya aku ngene iki ya sing ati-ati. Nek kanca konten kreator wis akeh sing ngekeki anu contoh nek contoh sing apik ya kaya Mas Tova Veno, contoh sing apik sing yo tertib karo keluarga Irfan ki yo tertib. Ngopi sik lur. Saiki wis
warga Irfan wis monet. Ku yo konten kreator apa YouTuber asli Gunung Kidul nggih. Dicitawani gorengan karo kopi, tak ngombe kopi sik. Marem golek nanti, Mas. Benjeru. Kanding Honda. Anyar kok. Aku ngerti ya. Berarti nganu mangan suarane we. Tinggu lalap. Ki mau ya lur nganu sing hati-hati ya. Anu contoh wis akeh. Ki mau kaya dukawan channel ku mau. Mau terdelok live Pak Kulot channel nek dukawan channel ki gebanet permanen mergo pelanggaran dalam 90 hari terakhir wis etok kartu kuning peng papat ki kere duwe merah njur dihapus channele tujuh video ini. Pokoke sing hati-hati kabeh gek tak lanjut gorengan naro ngopi sik lur ki gorengane tak sepil ke lur kopine kopi plastik karo gorengan. Oh, jenenge banget. Ini meruis wih. Dari Cakro RT 05. Sing penting negorone aman. Karo ora mokel. Ya ta, Mas? Iya. Ora mokel ta, Mas? Bisa nggak kayak solusi nek men ramokel ke ora puasa sisan ya kui. Gila, kalau kita ngomong Padang, orang sebenarnya ngimpi muar apa ya? Terus langsung petir-petir. Kopi-kopi ya? Kopi. Elah, tak cukup gak tak pasang sisan ora mah? Kalau harus dipasang RT nih. Dipasang RT nih. Mau nggak dipasang angin itu? Ini kan import. Pasang ini. Hah? Pneumatic. Bisa. Bila mulai mungkin nggak di? Ulu. Mau di dia itu alu. Nelor kasih. Nelor. Anu, kene tak? Nah. Romleh gitu. Sangkingan. Pasti gue. Dian cina nggak? Kopi yang angker ganti cukup wae dipasang ya anak cukup mengambil karya sini nek kopi plastik ini lagi kaya dapat ring ube tak ngombe sih. Ini plastik ukuran yang gelas dari sopo berguna yang gelas yang rasa-rasa sopo rasa yang gak boleh nganun cerdas ini nambah gula kayak kenan ini enggak ini tak boleh ngelak aku cukup dat ratung kopi yang berarti bisa melaku kayak nek nangkini rajanya HP miring kayak kaos kuning kayak wong Surabaya mau weh wong Banjar Negara ya lah apa kan Surabaya Surabaya mau kaya iya kan perkenalkan Prof. Yo. Ala ala ala. Iki karya seni lho. Karya seni sing duwe iki. Pesen entuk iki. Oh. Ah, kudu dicandalke kuara jeble kok mulih. Iya lah.
Yang penting lalapan, jadi ra pedes, mau pedes apa nih mas? Biasa, biasa, SDA nih kan gak tau bisa. Sakin ring. Bisa dulu nih ya? Dulu bisa gitu? Bisa asik ya? Gurang-gurang lah. Gimana sih? Kompleks kan? Kalau punya gabung gak nanti sih? Dan mata ini semua uang medan lah kali ya? Uang medan? Ini siapa? Uang padan. Oh, uang bulu enggak lah, uang padan. Uang padan? Uang tamunnya ada-ada ya tamunnya. Tamunnya mungkin gak ada-ada loh. Uang Padang, uang Banjarnegara, Surabaya, Surabaya. Entah ke durasi warung aneh. Yo HP miring tadi nih lo miring terus. Ringgai kopi. Kaya dawet ditambahi gula kabet kolone siro lupat limo limang personil nomor aku akur gue genep-genep jane wis jalur anu cukup semenesek bareng karo Mas Diki, Mas Sitong, Mas Ajis, Mas Rama karo Mas Sono banyak pamit mundur dulu, cukup semene video ini, disambung video liane sesok. Tetap nunggu sahur, tetap kosong, rampungnya tekan butuh. Akhir halam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa bahagia.